Pilih dalam menikah sampun ready. Sumangga Dek Kartolo kita bersani malih soprate dipun tarik. Sembrono banget man we cilik-cilik kaya mangkene. Ayo. Ayo. Oh. Ya. Oh. Ayo lo. Waduh. Woi. Ayo, ayo. Ayo, Ger. Wah. Ya. Oh. Lo. Ya. Ya. Ayo lo. Ayo. Ya ampun. Lah. Alon bae. Ya. Ayo. Mahesa lo iki. Alon bae yo, Ger. Benar.
ayo sing ati-ati Bapak Kirana rawuh matur aja panggung sesarakan kalian kanca-kanca panggung rejo matur nuwun sedaya bala ingkang rawuh wonten dalu punika los pancen kepenak lan uga kepenak banget Pak. Yuk lah lah. Lah lah. Pak Yana sesarakan kalian putra wayah Mahesa Budaya tetep sayo lan guyung rukun Pak Mirun goyang kiri goyang kanan Trenggalek Trenggalek ino bengan gunung-gunung tepung kelang bumine loginawi tanem tuh katon syukur cengkeh duren lan manggis tuari dedom polan turine pulpure mugi datiang rambuyo kondang ning krap produksi padi Trenggalek tempene alen-alen tekan ponco projo taneman penampon kopi Braja Sami pranyata subur makmur kutha Trenggalek
Kutha Trenggalek asik seneng aku.
Salam saking dari Spanyol Prabowo wonten dalam punika matur nuwun Bandung Mas Gantang yo jos ao abang ditinggal luka bermotif aku ra kuat ati niki kep kaya diranjen bermotif mbok indang mriki ati kula akeh kok malah bubrak turu pono sawulan nembeh motin kula ciraken boten mangan sego nanging kula mangan roti kawen minggu mbah motin kaya sataun ati saya bingung anane mung kamrungsung ndang rabe ndang rabe no
yo. He. Lo. Ya. Yo. La. La. He. Lo. He. La. Lo. Ya. Lagi kantoran sinaran Mas Aryo Kapal. Ya. Konco-konco saking keluarga Agung Panti Budoyo. Ayo lemas bakrut. Ayo lemas Bram. Salah gue kenong-kenong ya. Mas Asep matur nuwun. Ayo lo. Sepi sajroning atiku sabu sesliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok pananggonmu bali bisa kumpul kaya
Tuhan sliramu wae aja lali pawelemu kemana kemas janji-janjimu aku kang setya satu tansah ngenteni nganti saat kamu ayo etret ayo lo mundur kira ayo padha sing ati-ati lo Maesa Budaya yo iki man mas ayo aja mikir-mikir ger aja mikir-mikir jos ayo man Pustiti wancine para satria-satria cilik Maesa Budaya kepareng nyuwun pamit ya man ayo man ya kaya mangkene kene olah kaprigelan kuwanipun gladhen jogetan wonten ing dalu punika Maesa Budaya matur gunging manwun